Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Hasr ayat 13. La antum asyaddu rahbatan fi sudurihim minallah. La antum asyaddu rahbatan fi sudurihim minallah. Dzalika bi annahum qaumun la yafqahun. La yuqatilunakum jami'an illa fi quram muhassanatin aw min wara'i judur. La yuqatilunakum jami'an illa fi quram muhassanatin aw min wara'i judur. Basum bainahum syadid. Basuhum bainahum syadid. Tahsabum jami'an wa qulubum satta. Tahsabum jami'an wa qulubum satta. Dzalika bi annahum qaumun la yaqilun. Kama salil ladzina min qablihim qariban dzaqu wa bala amrihim balahum adzabun alim. Kama salil ladzina min qablihim qariban dzaqu wa bala amrihim balahum adzabun alim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Aw madzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin.
A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. La antum utawi la antum yakti utawi sira kabeh dene nek ente anta sira antum sira iku asyaddu luwih banget syadid iku banget asyadda luwih apane rohbatan wedine diwedenine fi sudurim sudur apa sudur dada fi sudurihim dalam dodone wong akeh minawa dibanding la antum yakti utawi sira kabeh iku asyaddu banget apane rohbatan diwedenine fi sudurihim ing dalam dodone wong akeh minawa saking Allah dadi Bani Nadir iku licik wedi wong awam iku luwih diwedeni dibanding Allah wedi mati dadi licik istilahnya dadi Bani Nadir diusir tahun berapa? Tahun? Rik oh ngaji ya kecap-kecap ngene tuh. Dadi sira kabeh luwih diwedeni ing dalem dodone akeh dibanding Allah. Dadi luwih wedi nanggone menungsa. Bukan surat An-Nisa ayat 44 ayat 77 surat An-Nisa 77 ketemu waca وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا Falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqum minhum yasawnan nas ka khasyatillah au asyadda khasyah. Dadi nalikane ditetepno ing atase akeh peperangan idza fariqum minhum yasawnan nas sebagian di antara mereka wedi menungso ka khasyatillah kaya wedi marang au asyaddu khasyah bahkan luwih banget oleh wedi nanggone menungso wa qalu rabbana lima katabta alaina kita ya Allah napa jenengan tetepaken wajibaken perang
laula akhartana ila ajalin karo mbok ditunda mawon kul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Akhirat luwih apik kanggone wong kang padha takwa. Dadi sebagian menungsa iku ana sing luwih wedi nanggane menungsa melebihi wedi nang Allah. Jadi istilahnya wali licik. Mane kadang-kadang anak tugas ngono apa? Izin, kula enten urusan. Ya biasanya ngono kan. Dadi oleh dikai tugas iku ana alasan. Ngapunten, griya kula kosong nggih. Kula tak mantu nggih. Merga apa wedi melok perang. Akhirnya izin supaya ora melok perang, bukan? Surat Al-Ahzab ayat 13. Jadi nek mergo wedi perang, akhirnya apa? Golek alasan supaya mundur, gak melak perang. Na'udzubillahi min dzalik. Al-Ahzab 13. Wa idza qalat ta'ifatun minhum ya ahla yasrib lamu qalakum farji'u fas wa yasta'dinu fariqum minhum nabiyya yaqulna inna buyutana aura wa ma ya fa aura yuriduna illa firara. Sebagian di antarane ahli Yasrib nalikane perang Khandaq wis gak ana panggonan karo sampean muli-muli kono. Terus akeh njaluk izin sebagian nanggae Nabi. Inna buyutana aura Nabi griya kula kosong. Wa ma ya api aura padahal omahe gak kosong. Yuriduna ila firara. Tadi mereka hanya untuk apa? Njaluk izin supaya melayu kamela apa? Perang. Lah bari nadir yang ngono. Dadi luwih wedi nang gone manungsa dibanding wedi nyang Allah. Dalika utai mengkono iku bi anahum lawan sak temene wong akeh kaum layak kaun ora paham sapa wong akeh mergo ora paham. Dadi luwih wedi nang manungsa dibanding wedi nang Allah. Dadi yang niku mang diantarane ayo gerakan anu misale dikongkon amal sholih. Nek nek pondok biyen ya ngusungi lemah, ngusungi boto, ngusungi genteng. Niku wis pamit. Nyuwun izin kula wonten anu urusan. Benika melok amal sholih. Iya ngono. Dadi luwih wedi nang manungsa dibanding wedi nang bi anam kaum layah kaum mergo rafa la yuqatilunakum la yuqatilu awaliya beri wawun mawalid lalu orang kum sebenar la yuqatilunakum kok di sih jami'an illa fi Quran itu desa kaum mukhasanatin. Mukhsan iku terjaga, mukhasanatin kang
ana benteng. Muksa niku terjaga dadi ora merangi kejaba ing dalam desa sing ana benteng. Dadi lecik gak wani adu arep. Ya kaya wong Bani Israel musuh wong Mujahidin Palestina. Kono wani ini tekan jero tank. Mujahidin Palestina langsung wis taenge diparani dikei bom. Jarak 0. Taenge langsung dibom. Dadi ora merai kejaba teko desa utawa kampung sing ana bentengi al min saking wara ijudur wara ajudur burine apa jidar tembok ami wara ijudur utawa sangka burine dadi gak wani adwar kejaba teko burine tembok lecik ngene lho. Baksum bahaya wong akeh bainahum syadidun apa syadid? Asyadda apa mau? La antum asyaddu luwe banget syadid ya banget basum bayane wa akeh benam antara wa akeh iku syadidun bahaya banget. Jadi di antara mereka itu ya pecah belah, ora bersatu. Kadang kan irian. Irian ngono. Sandinge Maluku. Romo gak? Irian itu sandinge Maluku. Jadi di antarane apa golongane wong Yahudi bae nadir iki ya ada yang iri ngono lho. Mulane di antara mereka itu wa qulubum satan. Terus ayatnya ya apa? Tasabu Yahsabu tasabum nyono sira hum akeh tasabum nyono sira ing akeh iku jami'an apa jami'an kumpul bersatu wa qulubuhum qulub wa qulubuhum pira-pira iku satan pecah belah mbok kira bersatu ngono hati niku pecah belah. Kadang-kadang ya ada iri dengki ngono mah. Dalika di anahum iku kaumun layak kilun orang akola apa akola layak kilun orang berpikir semakai angen-angen sapa wong dadi wong akeh gak merangi secara bersamaan kejaba teko mburine benteng dadi gak wani langsung adu arep tasabum jami'an wa qulubum sata mbok kira wong iku bersatu padahal atine pecah belah
Dalika bi annahum qaumul la yaqilun mergo akeh gak angen-angen gak mikir sadurunge layaf ora paham dari strategi perang gak paham dadi wedi nang so wae darane apa licik gak wani dadi ngene iku dadi Bani Nadir iku licik mbok kira atine bersatu padahal atine pecah belah gak wani arep kejaba teko mburine tembok teko jerone benteng dadi ngene iku dadi ku sifat-sifate Bani Nadir wong munafik janji kate nulungi padahal goroi mulane apa istilah itu PHP apa PHP pemberi harapan palsu dintai temenan dadakno goroi tok PHP diberi harapan palsu sampai sini ada pertanyaan jadi ya saya secuil kisah tentang pengusiran Bani Nadir terjadi pada tahun keempat Hijriah. Jadi Nabi hijrah kait oleh petang-tahun mesti ganggu karo wong Yahudi Bani Nadir ana Yahudi Qainuqa Bani akeh. Jadi golongan Bani apa jenenge iku? Golongan Yahudi nek gone Madinah di antaranya kemang Bani Nadir. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.